seneng awak wis irung bek mangan belis isung kan biangane urung nempur geri kaya ge bae ana sing urunan gawa sego ana sing urunan gawa lawo primen sip setuju berarti ke balik langsung kumpul nih basecamp ya raimu basecamp basecamp kaya wong eropanan bae ngomong lah sih ikut dunia primen geri ngomong kumpul dengar rumah olis bae angel ke balik balik sekolah kok sida ya. Terus cak olis ninggi. Gawa sega nembe nempur. Alah gaya seganget ngetan be. Ki aku nggawa kluban organik gawe kita-kita men sekolah pinter. Mantap. Nyong gawa es teh anyep ye. Kowe nggawa pacak. Tenang. Ki nyong gawa sendok. Ya bisa neng gawa sendok lah kulis ngajak mangan bareng. Cari pahen aku. Enggan mangan orang cuci tangan, penyakit penyakit. Lagi jangan kau sendok. Wah, enggak ngomong boy. Angger mak emu ramasak apa apa. Wes, jo enggak ri mangan boy. Kondangan, remu ra ulun nyebab kurungan ro polot. Harus ngegas gak, Nyong duwe ide ge, gawe dandani sepatune Cak Ameng esuk bisa sekolah. Priye carane? Wes ngeri melu nyong bae. Daripada manuk entek suka kulute dijikot gawe lem sepatune Jak Asing swek cerdas wes ding Caka menak bisa cepat sepatu. Lestari, manuknya dijolakan bae apa? Setuju. Ya boleh jadi pratik.
Wes aja ragu-ragu, balane dadi. Wes aja ragu-ragu wong sing emban, ragu-ragu ora metu. Wes nggal dingkani, karo ngenteni dadi ngaran dadi ibu kota. Berisik